Persiapan ngumpulne balon lur. Kenceng-ceng sik. Anggo sayake mbok ini. Persiapan lur, gonyang alas ben aman. Iki balone sekitar 3 meter sah, 7 meter. 7 meter. Lha iki ngumpulne ning alas nggon bawon. Kayak etan dangdung. Pasangan yo tengene. Karise. Sangi teh. Pasangan iki lagi. Bededel titik nang sebang. Plastik apa kira tuwi wis men. Kasih mobil. Iki lemes iki plastik apa itu? Sing kidul celana, sing kidul celana. Celohut. Ora kasih sana iki. Oh ya bunder lah. Kalau sidik ra ngarep. Aman iki yang Kirane mertan datne medun neh. Wekir wae. Gede lagi lumayan. Pating iki. Kita itu. Iki Tanteng. Ayo duedel bedah nang dhuwur. ora dicekel apa-apa. Karena angin. Betul kan? Bounder. Persiapan nang ndi? Nah, pasan. Geseran. Jebol iki. Ora. Kelet. Geseran. Peluke ra umum iki. Yuh, mercone ndi lho ra teko-teko wong jimuke nyanti jane. Selak mumbul. Jimuk mercon arek yo. Lagi libur Mas rekone. Iki minyak apa solar? Paranono, sa. Minyak ya harus solar. Wong jimuk mercone paranono. Lali dalane apa? Tuan. Tali dalan, Mas. Lali dalane. Oh ya ro. Ndeng kan aku tak sujet ya. Nah, tas kok. Tanah atas cepet ayo sudah. Ayo cepet. Men warek sik. Baluan. Masih suasana lebaran, Lur. Ayo jane api ya. Lah kesentar genean bareng. Kuwi engko wis keteran bocah-bocah kok. Cek ruwame Lur iki lho. Cek suasana bodo iki Lur. Bame. Dur. Tetesan antu ngong lho, hati-hati. Ya apa iki? Tetesan lengo. Iya. Tetesan lengo. Iya. Ayo. Dul. Mertone ramune Lur. Keluarannya mercon tetesan lengo lho. Nganggo handset. Ngrungokne.